Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahr Ramadan alladzi unzila fil Qur'an bitalina sabayinatin minal huda wal furqan. Hari sekalian sidang pengajian menjelang berbuka. Hari ini hari ke-17, biasanya diperingati sebagai hari nuzulul Quran, yaitu hari turunnya Al-Quran. Jadi pertama kali Al-Quran pada tanggal 17 di Gua Hira dikatakan sebagai Yaumul Furqan, hari perpisahan, pemisahan, yaitu terjadi peperangan yang mana kafir dengan Islam berperang. Kita lanjutkan kajian kita. Bakal setan kanten-enten. Nggih perlu pancene masalah yang setan musuh nyata. Lah nek kita mboten semerap senjatae setan, napa sih senjatae niku? Nah kadang-kadang kula panjenengan sedaya kenging ngoten lho. Mboten napa nggih? Masalah nggih penting nggih. Sedherek ingat saya ingkang mulya, menawi kula panjenengan sedaya menghina seseorang niku merupakan napa? Jalane setan, ngoten. Dan hadis dipunterangkan tiyang niku ngombe khamr, mabuk. Akhirnya Nabi perintah wis ceklon keplak ana. Ana sing njikuk sandal, ana sing gawe tangan. Lah karo ngeplake niku ngelokno, dilokno. Kok niku anu. Biasa kan? Jadi gak cuma ngukum tok tapi ambek ngelokno. Lah nek wong melanggar dilokno ora kok tambah tobat. Tambah aku dilokno tambah tak terusno ngoten. Lah niku napa? Dalan kanggone setan untuk memperdayakannya, ngoten. Kitab Bukhari hukum hudud bab ngepuki wong sing napa mabuk nggawe sandal, nggawe bongkok, ngertos bongkok nggih. Nah niku digawe ngepuki wong sing teler. Dadi misale tiyang niku melanggar pun ngantek dilokno. Kasus jamaah Nabi enten tiyang estri zina terus lapor dumateng Nabi, Nabi kula zina. Akhirnya Nabi minggu. Sampai akhirnya tetap dihukum, dirajam. Wis mantun dihukum, hukumnya rajam otomatis kan meninggal. Nabi niku nyolati, ngoten. Akhirnya sing Pak Umar nggih gak telaten, Nabi wong niki tiyang pelaku zina kok sampean salati, ngoten. Dadi waktu menghukum niku mboten angsal mencela. Ngoten. Masalahe bahayane napa? Nek sampean ngelokno niku bali nang awake dhewe. Awake dhewe gak mati-mati kejaba nglakoni kaya sing diperbuat niku wau naudzubillahi min dzalik. Dadi nek tiyang niku dilokno kadang-kadang ora malah tobat, malah ndodro ngoten. Lane mboten asal dilaknati, ngoten, mboten asal dilokno. Sedherek ingkang mulya, penyesalan menika adalah termasuk salah satu cara napa pintu kanggonipun setan kanggenipun nggodha kula dumateng panjenengan sedaya. Misale ngeten nggih. Kita punya rencana terus mboten berhasil. Ngoten. Kadang-kadang kan kok aku mangene kok dadi ngene. Nggih. Kok rencana aku mangene digawe ngene mang dadine ngene ngoten. Lah niku salah satu napa pembuka pintu setan ngoten.
Mila saking menika mukmin ingkang kuat langkung disenengi dibanding mukmin ingkang lemah walaupun masing-masing gak ada kesaenan ngoten. Mila saking menika bersemangatlah dumateng penggawean ingkang manfaat nyuwun tulung dumateng Allah ampun ngantos lemah. Menawi akeh musibah ampun ngantos ngucap ngeten, kok aku mangene dadine ngene ngoten. Tapi ya napa? Wis dadi ketentuane Allah, takdire Allah, aku ya wis usaha sak pole kekuatan kok dadine ngene berarti ki wis takdire Allah. Dados menawi kula panjenengan sedaya terus ngucap kok mau ngene dadine ngene. Nah niku dalanipun setan mlebet dumateng kula panjenengan sedaya. Sedherek ingkang mulya khamr niku termasuk alatipun setan. Semerap nggih khamr. Khamr niku asale kata khumuru niku nutupi akal. Hadis saking Anas nerangaken bilih Rasulullah ngelaknati tiyang sedasa ingkang berkaitan dengan khamr. Sinten mawon? Orang yang memeras bahannya khamr. Jenengan nate semerap napa ingkang dibuat bahane damel khamr niku? Mboten semerap. Selamat. Lek sama semerap engko produksi sampean. Dadi anggur niku saged didamel khamr, gedhang nggih saged. Tape niku nggih saged, pohung niku nggih saged. Legen nggih saged didamel khamr. Dadi sing meres. Lah nek misale sampean nderes tapi tujuane ora kanggo khamr nggih mboten napa. Misale nderes napa? Siwalan, nderes klapa dijiko napa? Legene terus dimasak digawe gula mboten napa-napa. Tapi nek tujuane digawe minuman keras, lah niku angsal anatipun Nabi. Terus tiyang ingkang nyuwun, aku gawekno. Lah njaluk supaya digawekno niku. Supaya aku kate ndek tamu misale. Aku gawekno. Nek umume niku wanci napa? Pesta perkawinan. Kadang-kadang niku pun disiapaken sakrat kanggo persiapan ngombe. Kula eling Ustadz Abdul Ghani wis disiapno sakrat terus dikai kopi. Dadi sadèrèng ngombe niku wae digawekno kopi tapi sanes kopi biasa. Napa? Kecubung. Kecubung damel kopi. Ae sik ngombe kopi tapi kecubung. Pun teler riyin sadèrèng ngombe niku wae. Dadi gak sida teler krana ngombe khamr tapi teler krana kena kecubung ngoten. Jadi sing njaluk misale nggih ngoten niku kadang-kadang enten acara napa engko gawe anu pesta padahal nggih warang nggih ya. Kadang sak botol niku nggih antos 5 juta barang. Napa sebabe disimpen puluhan tahun ngoten. Niku sing khamr wine enten malih sing istilahe ngoten. Topi miring dan seterusnya. Lah niku kandungan alkoholnya pinten 40% ngoten. Terus sing ngombe otomatis pelaku niku angsal anatipun Rasulullah. Sing nggawa dadi teko toko digawa nang omah, teko omah digawa nang gone tempat. Niki sing nggawa tok niku nggih angsal anatipun Rasulullah. Terus sing dituju. Dadi sapa sing dituju lah niku nggih pun angsal bagian laknate Rasulullah. Terus sing ngesokno, sing ngladeni, kadang-kadang sing ngladeni niku cewek-cewek sing ayu-ayu ngoten. Sing klambine gak jangkep niku.
Dadi sing ngesokno niku nggih pun asal bagian lanatipun Rasulullah. Ngoten. Sing dodol ten ana toko serba ada kadang kan wonten ya. Nek darah prigen, darah anu tersedia. Jadi toko serba ada tapi ya nyediani khamr. Dadi sing dodol nggih angsal laknatipun Rasulullah. Terus sing melok mangan hasile batine. Mulane ten kos-kosan iki kan nate se kasus bolak-balik kok tuku banyu aqua galonan tibake produksi. Dari sing mangan nggih melok oleh laknate, sing tuku nggih angsal bagian, sing ditukokno nggih angsal bagian. Lah, kalau wingi kula critakaken ana kiai santrine 12.000 dijak maksiat. Nek zina kegeden dosane angel kok gedhe dosane. Ya wis sing enteng ae khamr ngombe khamr. Padahal khamr iki ibu dari segala kejahatan. Jadi begitu ngombe teler akhirnya zina, akhirnya mateni uang. Mulane hati-hati ada sampai melok-melok. Lah iku mah sing ngombe ya wis oleh bagian sing gawakno sing ngedol, sing ngangkat, sing kabeh ana 10 wong sing kena laknate Nabi masing-masing. Lah niku alatipun setan. Mulane ndekene surah Al-Baqarah pira iku? Wa ismuhuma kasirun min naf'ihima. Jadi dosane luwih gedhe tinimbang manfaate. Ngoten. Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ayat beratan. Kapal. Apalno? Kalau nanggo PR yas'alunaka 'anil khamr. Terus wal maisir. Terus kul fima wa ismu ma'akbaru min naf'ihima. Ngono pokoke. Wa katakan marang sira tentang khamr. Niku ana manfaat ya ana tapi dosane luwih gede. Lah iku khamr sadurunge diharamno ngoten. Dadi kaya Hamzah zamane Nabi niku jagoan ngombe. Hanya Nabi sing gak pernah ngombe. Mulane nggone surat pinten An-Nisa la taqumus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma Ojo ngadeg salat padahal dalam keadaan sukara mabuk ngoten. Dadi saderenge napa khamr diharamkan secara mutlak iki ya kadang-kadang mari salat mari ngombe terus salat. Akhire maca qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Lah niki diwaca ndek la a'budu ma ta'budun. La dawa karo ndek niku lho pun masyaallah bertentangan. La a'budu aku ora nyembah la a'budu ma ta'budun yakti aku ya nyembah apa sing mbok sembah. Mulai turun ayat iku. Aja ngadeg salat wa antum sukara hatta ta'lamu ma takulun sehingga meruh apa sing mbok waca mang. Akhirnya terus haram secara mutlak ngoten. Jadi khamr niku menutupi akal. Niki kalau winginane kepireng cerita ten ngene video WA. Ten ngene Irian Jaya niku sering-sering bakar batu. Istilahnya niku bakar
batu dadi batu diobong, bakar ngoten ditumpuk, diparingi godhong, terus puhung, terus napa niku? Niku dilebokno ngriku ditutupi kayu watu maneh. Ngoten-ngoten gaya api unggun. Lah dalam pesta niku wae termasuk minum khamr. Sering-sering ana sing teler mlebu kejegur geni ngoten. Lah niku enten kasus sampai kepaten, sampai mati. Digawa wonten ngene puskesmas diwarahi ibuke, iki tak bedahi supaya iki sebagai pahlawan ngono. Dibedah otake niku kaya sebon punan, rusak. Niku efeke napa? Minuman khamr. Mulane segala sesuatu yang dilarang oleh Allah pasti ada hikmahnya, ngoten. Jadi pinten-pinten madharat dari minum khamr. Jadi khamr adalah pintu dari segala kejahatan niku. Dan itu adalah merupakan alate setan, ngoten. Lane kadang-kadang wis gak peduli duwe sapa digawe tuku padahal ya larang ya wan. Lah ya sing maksiat tapi ya larang ngoten. Dadi niku termasuk alatipun setan. Terus tiang estri niku adalah salah satu perangkap setan. Jadi tiang estri sing tenembong-embong niku mulai Nabi nate kan diembong ketok wedok terus ketarik ngoten. Mulih waktu niku Zainab tepak tandang gawe dikon ngladeni dhewe. Napa bisa untuk melepaskan napa niku wau nafsu sing ketok diembong niku wau. Mulane meneh-meneh tiang estri mbok pilih tiang jaler sawaya-waya mulih kok kesusu-susu. Kok moro njaluk. Bisa jadi diembong mang mari wong wedok ketarik ngoten. Lah supaya waras, supaya terpenuhi mulih ngoten. Lah nek sing ganti bojo Tapi untuk melepaskan rindu delok wong wedok sing kados ngoten niku wau. Mulane Rasulullah ndawaken tiang estri niku ndugi utawa mungkur niku kados setan. Menawi jenengan ningali tiang estri ketarik mulya tekanana bojomu. Sebab sing ngono iku isa nentremno gejolake hati ngoten. Mulane Nabi dawuhna mripat iku isa zina, tangan isa zina, kuping isa zina. Kantun pentunge niku mengikuti napa mboten ngoten lho. Lah nek gak ana pelampiasan lah bahaya niku. Nek sing enggak ada estri ki mboten masalah. Dadi ngoten niku, dadi yang estri madhep nggawa rupane setan, mungkur nggawa rupane setan ngoten nggih. Kadang-kadang kula niku angen-angen iku bokong iku disengaja apa tak asli ngoten. Kok mesti mumbul kiwa tengene munggah-munggah mudhun ngoten. Masyaallah. Dadi nek prasa kula nggih wis asli ngoten niku. Tapi kaya disengaja ngoten lho. Ada nggih pun asline ngoten. Mulane Nabi dawuhna ilinga ya sak temene fitnah sing paling dahsyat kanggone tiyang jaler mboten enten malih fitnah tiyang estri. Masya Allah, tiyang estri ini keluar biasa. Bila saking menikah, Nabi ndawaken dalam hadis Tirmidzi, wanita itu adalah aurat. Jika dia keluar, maka setan akan memperindahnya di mata laki-laki. Ngoten.
Jadi jenengan sebagai alatipun setan. Semanten nggih? Wis dit. Sekian kaji kita, semoga bermanfaat. Insya Allah dilanjutkan lagi. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.